Masak napa, Mak? Masak napa? Jangan langsung biasa pakai Jangan paten. ini jangan paten. Tak bisa dilihat. Mon dangu mboten masak jangan asem. Tak pikir ki mau kan diwenehi niku to, Mak. Oke. Diwenehi tahu. Ya kan diwenehi tahu Mas Eko. Nah, tak pikir bagi jangan. Semur. Biasanya kan Mak jangan semur. Salude mambu. Pangan. Dipangan. Kan udah lu mambu jangan kukong gini nganu. Karena aku kuat owi. Terus sore kan mulai tak tenan ubal-ubal tenan karo jangan asem tak yo tangan. Apa wayahe? Oh tak demek ngene Mbak adem. Kok ora tak ngot. Tapi biasanya nek ana kan bilang tempe panjangan apa? Angger kula pe matur cak ngeset, Mak. Jadi sak mambu ya, Mak ya sakjane teh bunyi. Ya. Jadi sak mambu. Lanjut ingkang. Ya Allah, betul. Nang tutup apa? Tutup aja tutup. Ini. Oh, kok sini kok kulkas gitu. Saya mau sini kok aku kulkas dulu. Jangan ngono kuwi. Sumber orang nanti malah aku kemana harus aku naik ke orang mangan ya Allah. Ini ganti tangan kok. Iya, Mbak. Ngono kene ganti tangan iki jadi gak oleh ya. Kang lek apa? Lah aku kan di kadene anggar apa yang meleng-meleng ngono ki. Aja ganti-ganti tangan. Kok sambelnya jadi gak enak. Dua. Itu biasa. Oh, iwake tak dibuki, tak goreng. Ayamnya wakah yo. Tempe. Napa nih, Mak? Ngepung kok kono apa, Mel? Ngono. Tak sih. Panas kabeh. Panas hujan. Di kerupuk yo, suku kerupuk. Kurang goreng ya. Panas mesin. Alas, besok mau sarapan jam 12. Biasanya Mak wis mau sarapan. Sampun. Ora sarapan kamu resik-resik. Besok utuh dan dekku iki kucing nek kucing mati. Dadak man nang kamar iki gawene nang kamar iki dadak man ra nek kucing iki nang kono guys. Ora ora nek kucinge kuwi nang kamar. Layak mah kok nang kamar ae. Lah kucinge anake mapek. Kok beli. Kita kuatkan, Mbak. Ya Allah, segone ndek sore ki entek. Kan ngaku tuh. Kamu sarapan apa kan? Uduk. Uduk. Tonjokan. Mboten tumbas. Oh, sego uduk. Nggih. Urung sarapan bedas. Aku jam 12. Tapi ngombe. Dolan-dolanane Rafa. Ini. Ember-ember bancaan ya, Pak. Telok nang bisa. Alah, mumet ta. Ora buya.
Mahal. Paling enak jangan asam. Kurang-kurang kerupuk deh. Ngapa nih goreng arep? Tak omah tak? Tak omah. Tempe sambal ya orang. Mangan enak itu. Kok mangan soto. Kita wis karo dewa. Ya Allah. Ya Allah urip lengger masa Allah. Kerang aja. Kenani kemana ya Allah. Kayak manuk ganteng. Ya Allah Gusti. Jangannya telong. Nah, kali itu kan ada nih. Ambek tong telong. Mau ambil kat pakai tangan. Ya Allah, sumpah aku mau sarapan. Kamu mau sarapan? Mana ini kok enak nih? Kok orang ini? Macam tu rong deh. Aku kok jember juga. Jember mangan, urip neh. Nah, sepak. Perutnya. Jangan ini sekali. Tempe. Apa kok putih? Sakat kecil enak namanya. Apa? Apa ini? Iwai. Tak goreng. Apa iwai? Ojo wet ya. Walu. Mama, sedikit. Ya, harus dulu. Tapi ya nak hangat. Awasan mana? Ya Allah, urip neh ya Allah. Warakan banyak ya rawo. Iki kira gitu. Mulane tukang mangan kok mangan akeh ora iso, mergo panasen wis ngombe. Mulane lek mau panganane sithik. Mergo panasen, aku dhewe panasene jam 12 nangkep mangan. Enak. Tapi kudu numpah. Mau sarapan tanganku rasa kena. Wih, beling-beling. Terus ini.
barang wae. Muntah-muntah ngene iki jam 11 nanti muntah suwur. Rokok jam 8 tak busi terus nang AC. Angge iki tak busi iki. Berdularan perko baca kan terus turu iki. Sampai wengi. Heeh, biasane jam nek 8. apa jenenge nek emak rapa gak melok ngono ki tak busi. Yang itu tak Iki alam ae yo nganu yo mak yo niku kan maksudnya ki nanggung ngono lho pamane. jam Heeh. setengah 4 mau jam piro kan. Ijek panas ora tak busi terus turu. Sampai sore, sampai jam piro? Jam setengah 8 jam setengah 7, setengah 8 jam 7. Terus tak busi. Bargang sedilok bunyi mutak suwur. Wetenge kembung buk mau tak keroki. Gegere tak keroki, tak kei minyak putih. Ambil banyu. Minta minum. Banyu hangat orang di banyu hangat, wong banyune tak ora tak cupno. Minta minum. Tak kei mangan. Soalnya teh kalau aku gula dia tak mau. Teh tawar. Tak salah aku gula tak iki bingung. Tak keroki. Tak isik-isik terus iso turu. Iso ngetut bus ngono. Terus esuk ki mau kok isik nglentere ae kok. Mak perutku sakit. Terus tak ombe obat, itu wayang ombe obat. Aku kalau tak Bambang ini lebih ya, keluarga sih Pak Bambang, Anteng, kabeh dek Lina, dek aku, dek Sopo, Yus Pak Bambang. Anak sing cocok, anak juga, tapi mbakku cocok kabeh. Keluargaku dari kecil sampai apa melungsungi ya Pak Bambang. Nah Pak Bambang gak enak lu bingung. Ika, Pak Bambang telepono Kak, wong mbok nang dino Jogja. Terus digolek di kei ramuan obat sikile gak iso ngaku. Ya Pak Bambang. Kan kakek pil koplo Pak Mi, aku yo pil koplo Pak pil koplo. Nah ada saluran batu ginjale Pak Mi ada 07 cili. Enak iki dilaser apa diapa ya? Aku dhewe yo bingung. Diombeni ramu-ramuan kadang kejegiling. Ijek diobat pasal pengobatan ya. Nek Pak obat iki nyarano, Pak ini perlu tindakan enggak. Obat dulu. Nek Pak obat. Nek Pak sing kene iki mbah sing ngongkon laser lah, sing ngongkon ditembak lah ngono. Terus aku tak gon-gone Pak Uben dhisik ae neh. Dadi aku ki dokter iki ora sicok karo sampe. Loro tak perbandingan sing ngene. Nyamane piye ngono, mergo balung tuwek. Lah Pak Uben pripun Pak tindakan apa ngono. Enggak usah obat dulu. Yo wis tetap nanti ya berobatnya di cepu aja enggak apa-apa. Dikongkon kok cepu terus pengobatan ndek kae wapi nggih cilik-cilik ngono wapi tak gledhek kuwi ya sekecil geling yo duduh klopo karek itu lho karek 0,7 maune bek rusak ginjale rusak Pak cilik-cilik ngene Pak Ubed niku wapi Pak nek nyari iso dibolongi ngene Mak. padahal dibuka. Mboten, kan tak taleni, tapi kok gak dibuka taline malah ngene. Senengane bolongi, ngene wong nek ngelani lho. Apa iki gak juruse gak. Dadi nek tak kuwon ngene tak udet neh. Solusine piye? Wis ngono kae. Nek Solo iki jane ya enek. Mbok mawardi apa nunggu ngono Pak. Pak Mi ngermangane kok malah ngombene kan obat terus ya Pak Mi obat. Kan terjadi batu ginjal adalah obat. Batu ginjal sak wayah-wayah kumat meneh. Tumbuh lagi. Napa kebanyakan minum obat ngono, Mak? Obat
asam uratnya dhuwur. Asam uratnya dhuwur kakek mangan obat. Pokoke sing ngonsumsi obat mulane anake Mbah Kem iki ya batu ginjal, Mbak dilaser. Jadi konsumsi banyak obat terus pengaruh nang ginjal ngoten. Iya lah ginjal, kadang ya tumbuhe batu ginjal kuwi mau penumpukan urin. Aku kan ndek sekolah nek kedokteran. Nggih. Cuma tok separo. Ngoten. Jadinya aku ngerti urin bering iki ora. Penumpukan bering aku yo ora. Aku ora mau trimo wong numpuk enggak. Aku ahli kedokteran ki yo ngerti. Nek trimo dokter ngono ilmune ejek ilmu dhuwur lek dame bener dhewe kok. Barang rusak ginjale ngene tak obat pertama kali. Rusak ya rusak. Tak kon bencer. Duduh kelapa ijo. Waduh, saiki. Ndekne kan sibuk bekerja tak jemu-jemu. Cangkul mencangkul gawe kae tager dadine yo kesehatane wis mbah wis ora tau bakar ngono ang. Tak kon gencer bakar ngono klopo, Mbak, terus resik kuwi arek 0,7 niku sing rada angel. Kuwi nek pengen metu ki nendi yo eneng ahli nujem ae, golek apa golek ahli nujem ae, Mbak. Ben iso metu perongkal ngono gak sang nganggo laser gak sang kira apa ora, Mbak, sing ngono ki sing iso ngetokno watu-watu kumbung nunggu jero weteng ngono iki kene. Apa mak yo? Tapi enak ki. Ono ustaz sapa ngono. Wong ndi ngono. Iso ngetokno watu kumbung kok. Sak pira mak watu kumbung. Wes. Awal. Ya wis lah piye neh. Wong wis berobat memang ada, Nduk. Kendala di ginjale Pak Yaripin ada. Ya kuwi mau. Watu kumbung nang kono eneng. 0,7 dokter sapa lagi iki jenengmu dokter sapa? Pitra. Alah Pak Pitra. Mongkone ditembak dari belakang. Kadang tembak dari belakang yo loro Mbak jarene, Mbak. Aku ki kan yo pikiran di pamane dileboni alat dari alat vital itu enek ku jenenge tembak laser. Oh nek tembak laser aku dikungku. Aku yo tek kok tembak laser iki pripun, Pak? Mungkin bahaya aku ngene. Dokter ki yo wis gak ae lah yo dokter iki kan wis pinter. Nek dokter aku iki cek mikir-mikir kok. Dokter Dames cek mikir-mikir. Yo wis aku sik dhisik. Engko apa tak delokno obat entek terus tak kowe nggone Pak sapa Pak Ubed ta guys. Wis gak apa-apa lah, diparingi loro ya alhamdulillah, ra diparingi loro ya alhamdulillah. Selalu mensyukuri apa sing dikek gawe urip ki mosok sehate gelem lorone gak gelem. Mampir-mampir sedih lho ra. Diambiri wong loro ki ya diambiri karo Gusti Allah. Ngelo-ngelo dosa. Awak iki karo dilongi dosa niki. Muga-muga dikeki loro sing ora memberatkan ngono lho ya Allah. Wis diterima ae. Sing penting budidaya wetenge wareg ngene ngotos to ndi anggere weteng wareg ya kan. Nggih ketoke dek mau kekeren nggih mak. Apa? Terus. Urung ngotos ngaku resik-resik, Mbak kowe ngresik-resik gak dijak omongan kesel aku. Wis resik-resik. Resik-resik mangan iki langgek wetenge wareg ngotos. Aku gawe apa neh ya saku aku. Ya cacah kuwi kadang ya tak kongkon gawe iki ben aku ki tak leren sedelok ngono lho nggih. Aku gak suka cah kuwi sing nyenyeng, sing ngembos, ya wis gak apa-apa langgar. Wong wedok dek ra nyenyeng, wong wedok iku kudu nyenyeng. Tak belani mergo ki apa? Tak belani kan mergane ya nang nggonku nggih lha aku ki mergane iki kadang wis tak kandhani nek aku kesel kan kowe ndang gawe apa, Nduk? Ndang gawe apa? Wis to. Wong iki engko suwe-suwe rak seneng. Wong langgek pirang wulan lah. Sak wulan, 2 wulan, 3 tuan, tak setahun, 2 tahun genepe wong kan wis padha ngerti, padha seneng. Nek langgek sedelok-sedelok iki pancene ya ngono mau. Butuh proses, wonge ora gampang
aku kudu seneng kowe. Ya dikandani pemirsa ya dikandani ya ora apa-apa, kok kandani iki gak apa-apa. Tapi nek mau kandani menyudutkan kan ya ngersakno bocah ngono lho kan. Aku gak belani sapa-sapa, lah piye pancene mergane nengganku ndak mbok kon belani kowe. Wis berusaha, aku wis berusaha. Pamane nang kontenku kan enak aku ki wis enak beberapa episode to, Mir. Aku gawe gak terima harus papat, gak. Papat harus dikonsep ora, wis to. Nggonku ki sak akeh-akehe sak akeh-akehe ora apa-apa. Sak akeh-akehe tapi kontenku konten sing yo wis angger mengalir. Pamane nyapu ya disyuting. Golekmu nganu apa ya disyuting ngono iki gak golek ning jaba rono ki kadang yo tak kei isi mel-mel mbek din kuwi. Nah aku ki wis kontenku ya sing iki nggih, ya nek sing akeh nek sithik wis tak terimani karo sing gawe urip aku wis pokoke ngono ae. Berusaha budidaya ngekeki pangan wong, ngekeki rezeki wong, ora dipangan ya lewat kerja. Lah nek aku gak duwe kaya ndak aku apedo kerja nang nggonku ae ya. Sing dikerjani apa wong aku ora duwe kaya, nek cepakul bayem kae yo. Mulane iki ape tak tandurno bayem kok cacak ki ben iso ngonten nyiram bayem. Jabut bayem, cipuk dong telong. Kok tak kerjano. Iki tak wis to, Pak. Sesasi pisan, listrik larang. Ora apa-apa. Lalu kalau kakek tak jabut, tak kanan jero tok sitil. 14.000. Lalu Pak. Lah kowe nang kene iya rak wis ya. Kuatane lampu cok ae. Engko tukokno kompo banyu, engko kon ngompo cetik cetak ben kuru. Ngono, aja nganggo sanyo, masak sego ya didang, aja mbek gas, nganggo kayu. Kayu akeh. Engko ante pasti sebuli. Heeh. Kira-kira. Bar ngene mbah mak aku arep melok ongko cepu kono. YouTuber kok kere langsung. Wis kes ana ya kok gawe liyane nang mbah opo engko. Nuting-nuting opo ngono. Sing penting mangan dhisik. Seger waras, lesu kudu nguntal wong nek lesu. Dono sengalane dicedhakno rezekine didono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.